lagi iki lho wayangan diringi drone saka Iran ya iki. Wong nyambut gawe wedi iki bom. Iya. Oh, kaya ngene nyambut gawe nek Dong Banteng, Mas. Nggih. Ngeri banget. Lah ngapa? Kok kono banter kene banter. Kono ya suarane kaya ngene. Ha iya. Miris. Kayak iki sideme kapan, Mas? Iya. Iki Manut panitia dawuhe iki mercon iki nganti jam 4 esuk. Lah nggih, ora masalah aku wis lunas. Ora dagel apa-apa. Sing penting becone entek yo. Nggih, ya. Iki selamat ra to, Nduk? Selamat Mas, tenangno pikirmu. Iki selamat tenan Apa to nek ora? wedi tak kempet kowe ndelikone kene. Oh, ya. Iki selamat tenan apa ora to, Mas? Selamat wis rahayu, wilujeng. Nggih. Tenangno pikirmu. Tombo teko lara minggat. Ora Selamat muga-muga. Iki panghormatan kagem panjenengan lho. Ya kurmat kancane lho keweden, Mas. Lah ngapa? Lah iki lek bledos ndasku ora entek. Oh ya, janten. Ora, awake dhewe iki malah diajari bersyukur marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lah kok ngoten. Sing biasane perang kaya ngene iki lak Timur Tengah. Nggih, Iran, Israel musuh karo Amerika. Nggih. Upamane ning Indonesia nek perang kaya ngono, wayangi tidak ada. piye nasib awak dhewe ning nganti wae? Ya awake dhewe nasibe ya gur delak-delik ning jero gentong. Makane aja nganti ana kaya ngono ning kene ya Mas didongakne. Ayam tentrem, kartro rahardro. Katurora. Kartro tentrem lan raharjo. Kabeh ayam tentrem Tentrem nyawiji gotong royong. gotong royong. Ya ngono kuwi dongane, sing penting dongane, salah koto-koto wis biasa. Kata-kata. Rasa mendeli. Kok ya ora Aku ki nyawang kamu tuh pusing loh aku janjane. Lah nyapa? Motomu ning ndi ngono lho. Lha fotoku nang kene. Lah kan kalau gareng itu enggak tahu iku maniknya itu ning ndi ngono kan mumet aku lene. Kowe pengen arep didoi manikku ngerti nggone piye? Iya Mas. Culeken. Oh kok nyambut gawe karo iki wae pindho ameng-ameng nyawa terus, Mas. Lah pancen ciri khas gareng niku lak kira. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Banteng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh iso budaya iso seni kabeh. Elok. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen bison kok iso lepen bison. Kedung ki apa? Kedung Lepen. Bison. Pantai. Nah. Alah kok Tegese ayo kuwi Lepen Bison. lepen bison Mula- kedung pantai. Kabeh. Nggih. Nadyanto Mbak Lisa sampun dangu sanget Dong Banteng menika mboten wayangan. Ning menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Dengan prisani sak lapangan penuh kaya ngoten niku Dong Nggih, Banteng. banget tuh black aku ra iso melebu tadi sampai parkir nih aduh. Kita di mau masuk sini kudu biak pe nuntut. Ora sangalih rene sik. Nggih. Kono. Rene sik. Kono. Ampun rong Mei rene sik ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Piye. Aku tuh gak izin Bu. Halah ora saiki. Bu Kesil ya ini santai ngene lho. Kon. Ngene, sampean ngomong piye mau? Jodoh piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Terus Pak Cahyo nggak tahu. Nggak tahu. Nggak tahu. Nggak tahu. Pantes nggak tahu soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Apa dhewe kudu bersyukur. Bener. Apa wae wis saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lah mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabnya? Bener ini, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo, bentar. Apa? Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, toh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa? Alah, delok. Alah, strawberry. Kalah. Reng. ngomong. Tak omongi. Ngomong. Iki ra tak isui 7 dina.
Cobi jajal kula ambuke Mas, cobi Mas. Nek jenengan mau ambune napa? Strawberry. Strawberry jajal. Oke. Apa? Lah kok pesing ngene to, Son? Kok malah pesing ora ngono. Ora sia-sia lho ini jalak idolaku. Pak Cahyoku tadi. Ayo. Ya ora mung idolane jenengan. Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Lah spesial. Mulane penonton sakmene oke. Ya menunggu beliaunya kiprahnya beliau sabetane piye apa neh nyabetke atiku, Mas. Waduh. Wes Sa, awakmu ki rasa ngono. Apa? Lek Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bukesi. Ya ben Loh. 1-1-2-2. 1 buat Sukesi Rahayu tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, bocah iki saya nekat. Bareng kulino nge-gym saya nekat dhek maliyane. Ayo. Kowe upamane dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dino iki cacahe piro? Ana 7 ta? Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin Selasa Senin, Rebo. Senin. Senantiasa mencintai Cahyoku tadi. Iya. Selasa. Ayo terus apa-apa. Terus. Walau Selasa, walaupun ngene iki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu, aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyoku tadi. Soalnya apa notifikasinya tak beda. Apa? Beda nih. Notifikasi munculnya neng HP, tapi getere neng hatiku. Ini bareng suwi rame lu bahane wakeh maliyane. Ngopo? Ah. Berarti sing geter nek kene iki kae atimu to? Ah? Sing geter Hati ki neng kene kok neng kene. iki mau Rebo, bar ngono Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyoku tadi ro Elisa Orcarus Alaso. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyoku tadi luar biasa. Wis Biyen pas duwe pacar rawani omong ngono kuwi teh. Lah ya beda ana kipere ana satpame, sekarang kan free gitu loh. Jumat semua. Jumat ki lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Lek mau aku wis seneng tenan bareng saiki rada ragu-ragu. Ketake kentuk iki maliyane. Kentuk ki apa kentuk? Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya Enggak bohong, tenang. Enggak bohong. Swear. Lho takono wong Ponorogo ngono kuwi. Kentuk napa Pak Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Ya pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dhewe, tapi aku ya kudu menghormati, Mas. Menghormati kan aku sapa? nomor loro. Sing nomor 1 Mbak Sukesi Sukesi. Berarti kudu sing kentuk beli. bisa. Ya di voting dhisik to, di voting. Sukesi kentuk apa ora ngono. Ora rawani kentuk, bukan bekasi kon kentuk napa mboten Pak Bu? Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dhewe Elisa Orcarus Alaso si Ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus apa mau terus e? Tekan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu, cuman kamu Sabtu-Sabtunya di hatiku. Minggu. Kari dhewe. Kowe apa urung ngerti to, Sa? Minggu prei. Di saat dianjurkan pemerintah minggu prei jalan-jalan. Sesa kuwi mau Senin wis, Selasa wis, Rebo wis, Kamis wis, Jumat wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe Mas Cahyo ya. Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan pijet nek kesel. Lah jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Ya, lah terus saiki Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet opo lah sak karetmu.
tegese iki ya artine kaya kuwi mau lek Sabtu satu untuk kamu ngono lho. Berarti saiki Minggu. Minggu brei, wah kandhani angel iki. Goblok banget kuwi gareng kena tanggal abang kok nekat ning ndi Bang kowe. nekat wae. Rasa ngopo-ngopo Minggu. Tegese niku kula kan negeste ngoten lho Mas Cahyo kados Senin niku wau kan nggih sae. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu brei ya Pak. Iya tanggal abang. Ki aku karo Pak Cahyo iki wis plek. Minggu prei napa mlebu Bu? Ya, ki plek. Minggu prei napa mlebu? Plek. Mlebu apa mlebu? Ketoke sing wedok prei ora kena dienggo. Asem kok Ya ngono. Karo ndongake Mas. Doa terbaik untuk warga masyarakat. Mas Gareng dulu, Mas Gareng dulu. Nggih, niki nuwun sewu ndongane wong Kedung Badeng Mas nggih. Nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apik atine nalika sakmene. Nggih. Mula biyen keloro-loro artine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Badeng sakmenika manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya selamat akhirat Allahumma Amin. karek awakmu Selanjutnya Mbak Lisa, ayo doa. Aku ya doane kaya mau kan kas ciri khas kene pangtun. Pantun. Pangpung. Pantun. Golek kreweng cacai siji. golek kreweng cacai siji Ya, masyarakat Kedung Banteng tansah nyawiji. Amin. Golek kreweng cacai enem. Masyarakat Kedung Banteng tansah ayam tentrem. Golek kreweng neng wetan. nyangitan Golek kreweng nyang wetan. Terus? Masyarakat Kedung Banteng diparingi ketentreman. golek kreweng rupane ireng Apa tegese? wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng Aduh, lah yo repot nek meting barang bidane piye? ya ketok ndase didelepne neh Kanca ngono ra. Ngoten-ngoten. Niki lho spesial niki Mbak Elisa. Nggih. Iki wonten Nawala. Nggih. Katur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending Mawar Kuning dari Mbak Elisa. Nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Soni Saifullah PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Bapak Haji Karsono saha sedaya panitia. Para calon haji hajah khususipun Ibu Retnowati nggih saha Ki Cahya nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng awit bidal ngantos konduripun dipun gampilaken anggenipun nindakaken rukun haji ugi mugia dados haji hajah ingkang mabrur barokah matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho Mbak nggih. Mawar Kuning. Mawar Kuning. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe minggah kaji Nggih. dados haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nggih, Pak Cahyo dan nanti juga akan berangkat kapan, Pak? Insya Allah tanggal 3 Mei. 3 Mei. Mbak Lisa. Semoga lancar semua. Nggih. Pak Yoyo. Nggih. Wis dadi haji sok aku ra iso mbajul meneh aku. Oh, profesional loh Mbak. Ora Haji enak. itulah ibadah. Haji itu Nek kan- wayangan ya tetap wayangan. Iya. Oh gitu, tetap boleh gitu. Boleh. Enak lah, izin Bu, izin. Izin Bu aja. Izin Bu aja. Iki ngomong kok ngono ki somong nang mbok wek iki lho. Lah kan aku juga dula besti juga lah. Nggih, nggih. Iya. Lan kula anu Mbak Lisa nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat ing Ponorogo sedaya kemawon kalebet ingkang ngejot kula ing bulan Mei mboten saged kula tampi. Kula nyuwun agungi samudra pangaksami. Ah, mangke sampun wonten gantosipun wonten guru kula Mas Anom Dijo Kangko ingkang minangka sesulih mekaten. Oke. Spesial ngene Mbak. Bu Kesi, ayo karo anu Mbak Enom Bu Kesi. Ayo iki. Oke. Oh, Iki duet wong loro mantap lho Reng. Nggih, ngeten iki lho, wong ngeten iki jarang sanget to, Mas Cahyo. Lah iya. Biasane ndek bojo loro ki sing sitok ijir-ijiran bae ngoten. Heeh. Ning nggih bengi niki muga-muga ora. Ayo. Dongakno Mas, aku yo deg-degan ini padha wae. Ya aku deg-degan iki Ya. kene kudu nesune mboten umum. Wah, sini kok ya. Ayo, ora. Asline ya ngempet kok ya. Ayo. Ya kok Biasane spesial engko bawane pangkur Semarangan duet Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu Mawar Kuninge terus berdua. Lah kaya ngono kuwi.
Elisa, Iya, Bu. kamu tenang aja sama Bu Kesi. Yeah. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oke. Sik, Bu, Jadi- sik. Dalam- Omonganmu ra penak. Milik umum mak pada ke WC ngono piye iso? Boten, jadi kita itu harus profesional kerja. Teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan untuk berdialog kalih bintang tamu. Betul. Guyon maton, nyerempet sithik ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Iya, Elisa. iya. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Ya ra? 16 tahun loh Mas Nah, Kareng. iya Oke. lumayan. Ning asline yo ngempet tok. Hei, Ora ngompori ya Mas Kareng ki lho. Reng. Asline yo ngempet. kowe aja ngawur, Reng. Nun Apa? sewu, lek aku ora tanggapan karo Bu Kesi. Nggih. Anak-anak tak kon ning omah. Aku lunga berdua. Kalih Bu Kesi. Lho ning mall ngono kuwi. Ya. Mesti mesra romantis tak gandeng tangane. Eh. Lho. jenengan kalih Mbak Kesi. Heeh. Angger ning mall mesti digandeng. Gandeng. Mergo ora tak gandeng ora tak cekel tangane. Kuwi njupuki apa-apa deh. Tak kira nek mesra ngono fulane. Ayo Tak to. kira. Mas Rane mau karo awakmu El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Neng aku pomo tenan karo awakmu aku malah beneran kok El. Kok beneran diribet lho, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku yo penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing genti mijeti. Loh, bojo dalang kuwi wah remangsamu abot lho El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Oh. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dhek kan yo kesel to El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho. tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bu Kesi padha wae asine iki ora. Lek omong do teng tepet cotok kabeh ora. Ya diwiti saka Mbak Lisa dhisik coba kaya Monggo, apa. monggo. Ya, sing nom dhisik. Ya. Izin ya, kakak tertua ya. Iya, iya Adinda. Baiklah Adinda, maduku. Aku lagi ngerti wong loro rukun seneng mboten Mbak. Jan. iki- Ditenangke apa piye? No. Tenan apa piye? Heh? Tak lamarke. Ampun, Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Bisa. Ora apa-apa lho, tenan lho. Ya Bu Kesi. Bu Lisa. Ya, mulai buyar. Mah Ya, Elisa. mulai ini kan. Iya. Monggo. Mingkar mingkurengang Para penonton tepuk tangan tuh Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane njawani. Istimewane teng Ponorogo niki Mas Sahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu Nggih. kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ting Ning yen nembang niku suwatene jos. Saya Nggih. sangat Boten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua. Nggih. Inspirator saya. sagadu-gaduke ya apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. Iya. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Lho, rukun to, Pak? Sik Piye? kok sik ta hubungane Taman Juruk karo basa ki apa to? Monggo Taman Juruk nggih binatang lho iki ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Pripun? Wong kok sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduke. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduke jotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Akarono karenan marti si Hop, oper Bu Kesi. Ya Bu, aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo mbok nom ngono lho. Iya. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng ya ora ya. Bapak Ibu,
jenengan lek Pak Cahya mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong do bantengi ora. Iso. Malah setuju. Lho, kula jane pengen nyuwun presa lho. Panjenengan niku alasane napa kok iso mempersilahkan Pak Cahya mendua Elisa dan Casey niku alasane napa, Bu? Coba Ibu Eni kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Wah, rasa jawab kok. Pedhi apeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Kesi. Dadi engko Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kamis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi. Lah Minggu tak nggih pijet. Loh, pancen ya ngeten lho, memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan mbok wek iku kudu setuju, ya toh? Merestui, ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni warga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin lho. Piye tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok ngendur gelungan kemendeng metu keluwe lho. Wong jenengan yo ketawis tembiku kemendeng, Mas. Lah lek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok aura kula nesu. Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Iki ratune Pangkur Semarangan iki. Iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Lah iki kudu sampean iso ngene iki kudu. Kowe aja nganti kalah lho, aja nganti kalah. Kowe pendukungke aku. Tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nanti kalah. Sampean kok iso ngono, gamel aku peken. Ayo. Ning Bunang tok ya, betul es kalau Bu Kesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Ah iya. Nalika awake dhewe rabi, nek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahya Elisa. Iya. Lah iki kan sing mereke KS. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. AKS kok. Mosok yo kace. Kudune kace kok yo. Iya, arep kace. Bukan anu Mbak Lisa diterokne Bu Kesi ki mau. Kayak gitu. Wah gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Ayo, Adik, iya, bisa. iya. Masih semangat Bisa, ya? Adik. Ya. Tai wangi donga, Duk. Kok kene tai wangi donga. Jo karo kalah kate karo mbok wek. Nggih. Kan ya. Sik contohnya pesan khas Bu Kesi. Ayo Bu Kesi pesan khas. Ya. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Ya. Asik. Alah karepmu. Sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Ayo.
Kadung tak supporti kok ngono kok. Ya sa, ayo coba sa. Nepsa, ayo sa, ayo. Piye? Selamat adikku sayang. Mbak Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi napa sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding-banding ke ora. Terus yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Yo no, yo. Sinupa sinukarto mreh kretarto pakartine ilmu Mangga buka es. Buka es. Kesi kok. Nggih, Kesi. Suloyo. Boten. Kesi Cahyo pun tadi. Ayo. Tak melu-melu aku mekrok kok pisan. Ya. Ya iki. Kang tumrap ning tanah Untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yang kompak tenan berarti atine ya dadi siji. Ayo. ya pancen penake bareng lho El. Iya, iya, cobi. Oke. Ayo Yo. sayang. Ji, rok lu. Agama agemeng haji Para lenggah tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa. Serasi kompak seimbang dan Matur nuwun. terasa. Ayo, oke. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahyo pun tadi maneh. Bajute adalah mawar kuning. Mbak Elisa nembang mawar kuning saged? Saged. Nah, bonus 100.000 rene ya. Alah. Ya ampun, aku ya melek to ya. Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula luman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Mas Gareng, Dalem. mawar kuning saged? Boten. Nggih pun. Nggih. Mang Brongos mriku. Masalah, terahyo nasib kelek sobek yang ini kira masalah. Yang penting kula tesih hoping kali bawa sekuwung ya. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Leres. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong kuno diarani keserasian di antara kita dan kita. Beres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng Nggih. mangke kawilujengan kebagaswarasan, selamat donya, selamat akhirat, kabeh usahane iso lancar. Ora ana bebendu, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur hormat dumateng para leluhur ingkang babat wonten ing Dung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat.
Yang ketiga, nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten niki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh mbiyen nyoblos apa, ning yen wis kumpul dadi sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Dun Banteng. Leres Mas, apa lu pedahe wong ki lek arep guntuk-guntukan. Nggih. Apa pedahe wong-wong arep pleruk-plerukan ora cukup sangka niku. Nggih. Persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun Leres. supaya desa itu menjadi maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin. Nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng pangkon Mas Gareng. Nggih, Pak Cahyo. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Dung Banteng Bapak Soni Saifullah SE ngersakake lagu Pepeling kalian Gala-gala. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari perangkat Desa Kedung Banteng request lagu Gadis Manis Kalimantan. Waduh. Niku prawan Kalimantan. Iya. Kalih negara angin apa iya? Wah, jan. Niki pun negara angin. Heeh, negara angin. Tapi duka niku kula dhewe nggih mboten mesti kok. Nggih, ngene Durna ngatas Maruta. Ayo nggih. Nyuwun lagu kagem sedaya nggih. Saping Gunung Mbak Elisa. Warga Kedung Banteng nggih. Terus saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken podang kuning kalian sesideman. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang kami mohon gending Kidung Wahyu Kolosibo kalian Kapilut dipun aturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Terima kasih BPD Kedung Banteng. Nggih, menika mboten salah niku adikipun Pak Karyono. Oh nggih to? Nggih. Oh nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahyo Kuntadi menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon Gubuk Asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat Desa Dung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula Pak Wah sapa iki? Sapa Mas Gareng iki? Dukuh Wahyudi ya. Pak Wahyudi. Nggih, Wahyudi. Niku Mbah Guru, niku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Nggih. Dari Primanet Wifi dan kawan ngopi lagu Kusumane Ngati. Ah nggih. Dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Nggih. Mulai saka klasik, dangdut, keroncong dan lain-lain. Nggih. Kula niki nggih setunggal bapak setunggal dipinakani ngoten nggih. Nggih. Cahyo. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa Rumiyin ngersakaken Pepeling. Nggih, dipun pinakani. Jenengan ingkang bawani? Wong kula lek ken bawa mboten patun, Mas. Lah napa? Wong kula niku gaene kali bawa amin lho. Gaene kula teng mriku lek bawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah niku lek teng ngene pepeling to. Nggih. Ngelingne derma menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, ngaten. Aku dhewe awakku rong apik karo ngomongni wong liya ora wani, Mas. Wah iya nggih. Siap. Ya coba diwiwiti saking anu mawon Mbak Lia, yo digeser engko dandang bulanipun. Nggih. Dandang kula rukun Islam mangke kalajengaken pepiling pamundhut saking Pak Kepala Desa PJ. Nggih, Pak Soni. Nggih. Yo Mbak Lia. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama. Oh, nglerek Mbak Tri Hastuti Retnawati. Aja nganti ditinggalke
garis engkas Mbak. Rukani sampu niku Nglerek Mbak Mira Kirana. Saking Nganjuk. Dari Nganjuk. Kang angka siji Mas Cahya Dalem menika ugi sedulur sedaya utawi Mbah Lurah sak Sukorejo sak kecamatan nggih Mas. nggih menika rawuh sedaya Mas. Oh nggih sembah nuwun Bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Sukorejo sugeng laras sugeng midhangetaken. Nek sak garis engkas Mbak. Kang angka loro salat Mbak Dian dene kang katalu sak garis melih. Ramadan nindake poso Bir kita ayo. papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nah, pas iki terakhir Winong Nawangse. Ngedung iso pas ini wangel. Oke. Jenengake wonten luar biasa kados Mbah Lurah Pak Soni. Ah, iya. Pokoke lek ngedungke ora tau cecet. Lah nggih to Mas. Pokoke arep pira-pira ya tetep didung padha. Leres. Ya. Rukune Islam sampurna. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Swargi Ki Anom Surata. Yuk dados. Mbak Mira dan juga Mbak Dian Munafiro. Monggo. Mbak Tri Hasri yang ketiga.
kasih Mbak Tuti, Mbak Mira, Mbak Dian Munasiroh. Kepeling Mas, ya. Menika ugi anu Mas Gareng kula aturaken dumateng Bapak Kyai, Ibu Nyai Pondok Pesantren sewilayah Ponorogo. Wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Mbah Kyai Ihsan, Mbah Kyai Wahib ing sampun momong putune Brahma Kesawa. Lan sedaya kemawon para pengasuhipun nggih ngoten nggih. Niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita ya. Nggih, Mbak Elisa, Mbak Birgita. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih, nyambut gawe niku lek teng Ponorogo Mas, podang kuning gubuk Asmara pepeling ki aja ngantek lali. Nggih to, Pak? Nggih, mboten namung tenggene wayangan, reokan yo kuwi. Gajah-gajahan nggih niku. Masa? Nggih, Ponorogo ki budayane niku yen gending aja ngantek nglalekne gubuk Asmara. Penting ngoten nggih. Penting. Kangge kula luwih penting dhuwit timbang niku. Jenengan to? Nggih. Odo. Lah tunggale ora. Tukung-tukung Mbak Lisa dan Birgita. Ini adalah sepasang merpati prasasar kaya kembar. Ayo nggih. Dedeke padha ngejime rutin. Ayo. Iki wis ngejim. Maka Mas, tukung-tukung. Yuk. Napa leres to Mbak Lisa ingkang dipun dawuhaken Mas Gareng menawi kados pepiling gubuk Asmara menika klangenanipun Kyai Ponorogo. Leres sanget wonten pundi papan setiap acara bersidesa mesti ada permintaan itu. Oh, ngoten. Ya, selalu nggih. Nggih. Wah, jam buka puasa. Waktunya sahur. Oh ya. Niku kangge pengiling-iling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat ngoten. Jan iki wong gawa gubuk Asmara ki ya dawahe jam dinding mania. Jam dinding mania. Ya, jam mania. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Mbah Lurah Sono Keling juga kemarin kita di sana beliau hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir pokoknya tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Anu Pak Trimo juga penggemar wayang semua. Alhamdulillah. Kok ajae doa kremen to karo Mbah Trimo bareng? Kandhane kok. Oh, wong benditen niku jan CS Elisa lho Mas niku. Oh alah, kula dereng kenal, dereng nate ditanggap marai ayo. Tapi hadir terus kalau
panjenengan ada wayangan, Mbak Trimo tuh pasti nyusul. Oh, nggih coba nuwun Mbak Trimo. Anu Pak, kalian ngaturaken wilujeng daru Mas Arif Nglumer. Mas Arif Ayo kanca ya. Kanca apa ayo ayo. Kenapa Mas Arif Nglumer? Mas Arif Nglumer ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir, selalu komen apa itu postingan TikTok saya selalu dikomen. Ya Pak Yoyok pos setiap Birgita hadir. Ya siap aku bareng. Oh, kuwi lho nganti untune dibegel kaya ngono. Saking ngefane kok ben padha kok. Nggih. Niku tebih lho saking Lumer Madiun betul ugi betul mriki. Kota Madiun rada rono Nggih. ya arep pengen ro Birgita karo Elisa ngono wae tenan diwangi suk-sukan teko kene. Ugi kulaturaken dhumateng Bu Sri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Saksi-saksi dari Magetan, Blitar. Nggih. Kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyo. Betul, nggih, nggih, nggih. Monggo bawanipun dhisik, coba kaya apa? Ayo wis Bir. Luduk kasmara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Makne niku Mas Gareng. Nggih, nggih kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang adi lho. nggih gak tenan kok ya. Lah to. Jan sumpah nek cara wong Jawa ki glathik tunggal sak gawa. Oh iya to. Nggih, glathik tunggal sak gawa. Nggih. Gila apa wi glatek ninggal apa? Glathik tunggal segawa. Tunggal segowo ya apa? Segawa ki bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Jelas loh, kan wong tangannya suwe- kudu jelas loh. Yo yo jelas Emang jelas. WA-mu wis dilebokke WA-ku. WA-mu rata HP. Sing dilebokne mbek aku kok. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho, cantik kabeh to Mas Gareng. Nggih. Lho, sampe jejeran ora rada nyedak Birgita. Nggih, nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Srigala. Mas, jenengan mau getok karo mimik to. Ah, lah. Ya tak cucupe. Ojo. Srigala. Ojo nesu ngono kuwi ayo. Boten. Nggih. Gagal. Yo, Mbak Lisa. Ayo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang wuri. Iya, Bir. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apane kok ya padha to, Bir? Iya. Diteke lho padha. Kita juga sama. Ya, kayak Iya. Lah kuwi lho sikile masalah drijine ya 5 kabeh. Gareng kok iso 6 to reng kowe. Yo 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Wah ya. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok le sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasanya rada brutal sih. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Gitu goni Pak kula Pak. Oh, wis dhewe satpam. Nggih, ngene kuwi. Ya rasa diam. Oh, kasar to. Ayak aku mau. Ya Mas Arif teko kok terus yo. Iya, kula kudu halus ngono iki. Dadine wis Arep yang goren. Iya. Ya Mas Tiko apa ngangge kopiah ya meh padha lho. Ayo. dan Elak. tenanan kaya gurin nyandi ya biasane nyuwedeg karo Elisa aku. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Ayo. Oke. Oke, Pak.
dibuktikan kepada para netizen.